jelek. Wah, penak. Nek kuwi nak rene. Mas Cahyo. Apa? Ketoke pengalamane kok wis berat. Apa pengarane? Lho kok jane jelek bareng penak wi. Iki antarane iki lho, menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha. Oh. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Nggih Mas. Tetep penak. Beta ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, jengleng kuwi. Iki ta? Nah. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu kuwi sing enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Kowe tega aku jeneng kuwi. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba iya. ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Pindong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak crut. Ngendleng kok jerut ngawut ora. Nggih, lho suara mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Iya. Alah. Mira. Pertama. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, tak. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Ah, tujodone. Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ra apa-apa bukesi ra apa-apa. Kok dilopati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillah taala. Saestu. Oh. Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas Cahyo ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ampun Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi, mergo ro tangane. Lah njegleng karo merem. Merem. Ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Apa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun idi pangestu dulur Kedung Bathek nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Apunten. Ya Allah. Iya. Oh. Kayak kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh Kan kuwi. munggah Mas. Ayo sing Kene. samuni ya iki kok Luna Maya Boyo padahal. aman. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Upung esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Kembang Hawaii. Alah. Hawaii. Alah. Hawaii. Allah Hawaii. Ya julen ae. Gunung. Tik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep engko ini kan kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki lah awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi?
Masa Piye? dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing tengen, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kuwi ora tutuk jenenge. Ya apa aku iso nuthuk ya ngono kuwi mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ke nutuk, lek kanggo dengkul ke ora nutuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh. Kembang yo Ti. Ayo. Kembang Hawaii wai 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 Hawaii awetan awetan wetan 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 Mbak Tuti. wetan gunang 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 Malah kaya ledek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ke karo awakmu ke ora rekoso ke ora. Ngapa? Terus klolore ku Ngapa? sapi Ngapa? kok. Ngapa? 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 Aku ke ora rekoso karo awakmu, Mas Aryan. Ngapa? Mas, Muni apa? Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Mas, iki Mas Jo ben-ben ngawi lho, iki ngawi lho, ngawi. Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Iki lho sidanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Ayo. Yo, Mbak Lisa ganti. Coba nenek isih iso ora, mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis ngaton. Wis kaya ngene kok wis Sabar, gendang. sabar. Oke, baik. Ya Allah. Sampeyan musuh sinden Madangkarane tenan jeleput. Wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walalasan sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene wirung. pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo ayo. Ayo. Padha ae. Tutik. Kandhani wis kuwi wae pangkat kono. Werene wae Mas, wejo ning ndi karo aku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono wae. Mas Cahyo. Nah, Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo. Mas, ora sak mbok cidal. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra nggawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng Tempe goreng. dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene pantuni sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya.
Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu. Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Rasa golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane? Oh iya. Sing ikhlas emang rene. Aku ya sing kuwi arep napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya, Tik. Ya. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan panas udan panas udan haling Tutik metu setitik. capek Terus, Tik. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo, Tik. variasi Pak Yoyo variasi Ayo. Suara suling komandang suarane timun sigarane Ayo masuk langgamipun sapi gunung negarane. ayo Tik. wekdal mangke rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak? Syukur bisa
kasih, terima kasih. Mbak Tuti saged pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Dua boleh. Gebuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Tambahan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Tambah-tambah. Tentang ya merah-merah didukne tengah sing rada ijo-ijo dukne ning pinggiran. Dan biru. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa. Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, Nggih, tapi akhirnya beda tamu dipun- kata-kata. Nggih, Oh, akhirnya nggih. dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tetek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Ya kudune ki ya barang tetek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi Nah, apik. saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko zaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga zaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada arek nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya Nek iso. padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Pripun? Wong coy hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Ya, Nggih. ses- Yo, hak Sesideman. cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Wiwitane anderek sang pekik. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jekek. Go. Priya bagus kang olah budaya Nenu. sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. bendera terus kayung yo selendang kuning Wah. kang saking ukir. Mbak Elisa, yuk. Coba. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo reng, raketang sithik reng. Ayo. Angungkrom marang bendoro. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sak padha tok, Mas.
Mas, pelanggaran Mas ya. Sang Tia. Kualik. Oh, kualik toh. Nggih, kualik. Tia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng. Terus resno sesideman. Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenan timbang pepisahan lewat kincang ing alismu Orang Carus. Mangga kowe bocah gunung senajan bocah gunung kedua anyringko jiwa ragaku kurang kehormatan pembrong ngarepi Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah iya. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3.000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube. Matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. urip ana kutang yen kowe tak tukane Angkat, Bang.